Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi bos. Hari ini saya mau borong nasi pecel. Cuma 150. Terima kasih bang ya sudah borong nasi pecel dari warung ini. Bos, ini masih goreng tempe bos, santai bos, sama masih goreng tempe bos, santai bos. Ini kopi saya masih goreng tempe. Iko tak bagian to yo, kudu ning RT 37 ya. Yo kok darah kula terus golongan mbok aku. Wong tuwek iku paling wong pira mbok. Piye? Piye? Ya iya ngono lho, Bos. Kotaku paling wong 5 paling. Wong liyane nang gua ning kene kabeh, Bos. Lha iki anu kok. Anu iki sampai. Seperti terima kasih lebang ya sudah menggorong nasi di warung itu tak jual. Semoga bang lancar semua, sehat selalu sekeluarganya. Lange bang, bang tempe nih hangat. Tempe hangat bang. Ayah dia gila. Tenang. Santai lah musuh aku. Wah kok nanti dilanjut lah. Lur. Iki gak apa rodo rodone buah. Iki nganu lur iki kok tak kon bumbu sisik sing kulon wong pira ya? Wong 5 ya mbok aku sik. Lah aku yani mbabrik gak capek wis entok liyane kene. Mas dia kok pakani. So, Mas dia lah ya boh wong pira sik ngono lho. Ya sik apa. Sane yo. kok nami rodo kok amane bedokan. Lah ya rodo gak apa-apa kok. Wong bungkus pira ulane tak bungkus langsung, Bos. Pakai bungkus tok lho, Bos. Iki kok setoke sing mangan iki ben. Kaya iki mangan iki ya ben, Bos. Kok segung sorene ya kan lho. Terus aku ngopi sih. Ngopi sih, Bang. Oke. Ini mujek ben 3 mujek. Cek. Mujek. Mujek enak-enak gratisan ya. Cek. Ini malah mujek malah mesti ngegat bakul sayur. Lek. Mujek nih bakul anu kae mosok seleb apa ae. Iya. Ponane dek liya rono mandek lho. Sopo ponane sopo? Ponane Mujiono to. Lor kali. Iya to. Ya ora apa-apa, ta jeneng ngono kuwi kae jenenge nyambangi, Bos. Nyambangi dhuwure. Nyambangi pakane mbelis. Pacan yo entek tapi ra tau kalong. Sopo? Yo. Yo mbok aku masalah iki gak ngerti lho Lur ya. Iki sing omong ya wong-wong iki lho, Pak. Aku gak omong. Aku cuma amanah abangku tak serahkan. Tap 150. Niki bojomu wis budang arep. Bat. Sarapan sih, Bat. Niki Bat, sarapan. Mangan. Mangan gak sak bayar, Bat.
coklat. Cek celok gak gelem gaya makanya wis kuareken no. Gak urung kali kan wis kali. Oh no. Ya iki kok ya kaya wong tuwek yo. Lek Martika. Tutin. Seperti iki Martika tetep nomor. Mano wis. Rego karo Senin aku nggih sego rego gak iso nggih tepu. Oh, ngono. Ngono kuwi jenenge dibatasi dinane ba. Iku dina Rebo apa Kamis kan? Tepu. Kayak gak padha. Gak padha. Sore itu lho. Ngono lho. Kowe tapi mbok gak apa-apa. Sama bledosmu tapi utangmu. Oh, ya Pak. Dua piring. Rawire gak apa-apa. Kita Temos kok gokai pakai. kita suruh badok padha mujek kata dulure kosok. Ya berobat ya. Padha mana berobat? Dua. Wah, Kambing. kambing. Enggak tau kok. Ya, Pae leh ngarit gitu. iya betul. Waduh aku wis telu. Piye nek tupai ngono nek leh ngarit. Ya, iki bahasa sarapan ngopi, rokokan. Turu gak apa-apa, Bat. Kopine ti. Biar ngarit to wedhus lesu to, Bro. Waduh aku ganti suket rambat gak duwe. Ngarit. Ikut saka baon gak pada dunjan iki. Alah, awe denge aku ngare to. Ijo-ijo pada kete. Ngopi sapa teman baterainya. Kowe ngopi ya? Teh aku. Oh, teh. Berapa pesnya? Aku pada denge iki ngare teko santai karo blotong. Sekitar di bedok loh. Ora dunjan mambu amis lubuh orang. Nah, aku ngare bar tempat pari lho kosaran dan cekek. Mau makan iki terus aku pirang Mas ngono. Yo yo. Oh, lebas ki bojone bos. Ngono lho. Wis lagi leh telu, semangan kene loro, Bos. Lah penting bu penting darah kula nasik penting. Awak kene iki ya. Iya kok golongane pira ya, Bos? Ya kok ini kesini rojo agen kok. Ya masa teko 3 5 semini dua aku. Belum kita. Oh, sek tong sek iki engko lah ngono mbok aku buka kuwi motor wae kok liyane sapa wong kene. Wah. Kuwi mangane kene lolos kok. Yo yo los. Hmm. Bona ya, Indo. Pindho gak apa-apa aku sus kowe kok. Coklat. Ada coklat isi coklat. Kowe tau mbut pindho gak apa-apa padha Surabadok kok. Mosok. Nek tanah aliran. Ya aliran lho jerene. Aliran sesat jerene. Masa aliran karo museum. Ya tinggal sih. Nggih. Ambil ke hati. Kurang hati iku kur. Iya, tak selepno nek kurang. Nah, kurang slap kene. Oh. Oh lho lur. Kowe kok di anu bos ya, Bro. Mbah kamu kadene ti. Durung wajib turu mbuh bakem kok. Aku wis sepi ning empar aku ngalor ngidul. Lah kuwi lho. Motor rame. Aku nek enek wong pek dhewe nek biasane cahane. Motor rame iki lari Wes ngapa kuwi lho kok iso dekor akhire. Enek yo ora masuk. Aku Tujune iki lah. Ira. Gak iki kok wis teko omah cek nang alas wis jadokno nyurung no. Bongko to tinggal las kowe kok. Kowe wingi nang PLN nyapa to, Bro? Saya juga iso masuk perusahaan ini. Ya nuruti gagal. Terus Lah kok terus akhirnya mulai dana lala Dipo ya ra iso, Arda ra iso, alah. ya kan wong ning listrik iki PLN to. Ya berobat ya. Iya, toh. Oh. Nah iya terus Ngerti iki kono. Iso-isone was malah kleru. Maklaru kobong kosel mamuk kebakaran wis longor ya turun kadang. Iso ki anggur takon. Lah. jajan sepeda motor wi. Ah, iya. Iso daud, gala PLN. Ora wing nek nggon kuwi
Masalahnya kan akine wis gak kena dinggo. Ya. Wis tekor. Wis kok nanyar dengi. Tapi mereknya GS mulane rada larang. Oh, brot, ujung glebak. Brot, ujung glebakem klo. Iya iso apa. Rene iki. Rene iki temanmu terlalu kok ketok ben gak manggon. Oh, malah kok sluku bathok ki lho. Iya to. Iki kok tak ajar. Wis Wong nang warung bener bayar nek Iya, sono, Bro. Wis nganu iki gak oleh ya. Lah sakare kena bang. Jadi entek piro motor? saiki iki ngene saiki iki. Biasa wis kena muni to dadi sakare kena. Lah saiki kena lampune gak mekan. Lampu motor iki. Tara jaluk terus. Terang. Maksudnya ini wedhusmu kudu njaluk jodoh sitok. Kok ngono lho ku dadani mon. Aku omong Yati wis anu. Iya, tra kok bosmu trane Jakarta kono. Tapi arep budal ya wis ditinggali kon wong dua. Piro? Anu ganti apa oli gar. Ah iya menak. Ganti apa? Ganti oli. Wis Telur bos. Nah, ke bos. Ibu karo main. Wes loro. Terus nganu. Sapa jenenge? Yani. Saking usan. Saking tok. Tok. Loro, tok. Tok, lagi babit. Urusan no. Lagi bos. Rek ning kono rek we bagiamu. Kono ae warung ngono kok. Oh. Coba ki rondo bos. Eh kalau ki kurang gede juga bos. Piye bos Bukan. Tok. Kurang ngetano. Cek wit kono mau ning kono ae. Nang kono ae. Yo gone titeh. Bos ki antar betul bos. Gue bawa. Ya wah. Kowe nengetan dhek apa gelem? Sego pecel ki engko pas karo mbok aku kowe. Yo. Tanya ya. Titik. Ya. Bos. Sampai rumah, Bos. Nah, ini mau ngasih aku bos nasi pecel, Bos. Loro, Bos. Ya jadi. Oke, kowe. Ya. Nyali, Pak. Kele ati. Oh iya. Oleh sarapan. Ki karek ngono wis ngono lho ra ki ngo wis tak gabe kepone kurang kok tak jemukno neh ku digawe ya. Sudah memborong nasi pecel warung titik sing cerewet kanggo Bang. Semoga Abang lancar rezekine, sehat selalu sak wargane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.